Oh, Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Rada menapa ing paduka ngendikaaken inggih titah menika Kakang. Ah, londolon. Ah, berkencang warudayong Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Indra wonten dawuh ulun. Ulun mau paring dawuh piye? Kedah dipun tenggo sinten titah ingkang minggah wonten ing Kayuwangan inggih titah menika nggadahi pamutah. Lho, menika mboten pangling kados Panakawan atmajanipun Kyai Semar Pukulun menika Bagong. Yamadewati wonten dawuh. Wis gage, nek arep tok jabut nyawane jabuten. Wah, menika seret Pukulun. Ditah menika mboten kenging dipun jabut nyawane. Ah, mula aja sok ngegungke dhewe dadi dewa tukang jabut nyawa apa parti jabut. Urung rampung ya aja dijabut. Inggih. Lho, tegese urung rampung uripe ngono lho. Inggih. Ha iya menika, Di. Ah, ngatas-atas lho, Di. Nadyan namung kados mekaten menika sajahipun kok sampun gembol pepadi. Kakang Rada menika namung Bagong. Ah, sampun kemengke. Menawi saged tembung ming menika dipun singkiri lho, Di. Ming menika ngendhak dhateng saminipun para titah, menika mboten sae. Wonten tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Ah, monggo. Bagong dipun timbali. Ah. Nah, wonten menapa-menapa dikur kedah dipun petang lho. Kula sampun matur kedah sepeleh, kedah sabar. Mengsah titah ngaten menika nek ora sabar, ah malah ketekuk-tekuk mangke malah kewirangan. Inggih Kakang. Ah inggih. Kula aturi nyekecaken anggenipun lenggah. Inggih ngestaken dawuh. Bagong Panakawan Bagong. Padha raharja sak prapta kita Panakawan. Oh ngilaheng. Awi gena mastu namat Sidam. Sidam sekaring bawana langgeng. Oh ngilaheng sekaring bawana langgeng. Ah, modar ora kowe. Ah, lagi sepisan omongan kowe. Nglarake ati kok sebutane dewa nggo dolanan sak penake dhewe. Mboten nggo dolanan Pukulun niki lagune Gomblo. Oh iya. Pukulun Bathara Guru kedahipun prisa nate kagungan titah ingkang sampun seda. Naminipun Gomblo, rumiyin dados penyanyi. Mengkono. Kemudian mboten tahun 90-an kurang. Iya. Ulun kelingan. Ah, niku lagune Wong ilahing sekaring bawana wutah. Ah, lagi teka wis mutahke wedang. Padha rarja sak prapta kita, Bagong. Pangestunipun ngadi. Pukulun tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala. Pukulun bekti kula konjo. Ulun tampa. Sami-sami ulun nggih nampa. Pangestu ulun tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana kasantosan. Kenapa kita nalika semono arep munggah ning Bali Marti Kunda teka minggok dalan pados toilet Pukulun. Kena ngapa sebab sampun ngampet kawit sak ngandhaping gunung Siulaulu. Gunung Siulaulu iki gunung endi? Ah, gunung kok Siulaulu. Gununge kalih Pukulun Siulaulu menika. Iya. Ya Bagong, Gunung Himawat kula sampun ngampet Pukulun. Iya. Bagong prayoga nanggonira ngadhep. Sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyang kersanipun Iwang Bathara Guru, nggih Iwang Bathara Manikmaya. Sampun kirang mboten kirang sekeca Pukulun. Iya Bagong, mekaten inggih Pukulun. Ah, Bagong. Padha larja sak prapta kita, Bagong. Pukulun Bathara Lodolut. Bathara Lodolut ora. Bathara Narada. Ah iya. Wah, jan, naman kok ora gede-gede. Aja ngawur kita iki ya ngomong sak penake. Narada iki ming semene iki. Nggih, Pukulun. Bekti kula kunjung ngersanipun Iwang Adi Pukulun Bathara Narada. Mugi kantang piyong ngersanipun Iwang Pikulun Bathara Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra, ya.
Pangestu lho tampanono ya Bagong. Lha pundi kok jimat bareng. Trondolo iki aja. Aku ki ngajari kok kon semeleh takon sabar kok malah rasane kok iso ora kuat sabar totok mudar. Wis. Betara Darna tok Bagong. Iki mergane kose. Kose kok urung-urung kaya sarep iki mergane patumu. Bagong Padharjo sak prapo kita. Pangestunipun Bathara Indra. Iya. Nering nambi kala bekti kula kacur Bathara Indra. Katur Bathara Indra inggih Bathara Warkop. Kok Bathara Warkop? Bagong Padharjo sak praptamu. Yamadipati. Hus. Ora basa anu pukulun Yamadipati. Bekti kula kunjuk pukulun. Iya. Sampun nate njabut nyawa titah. Sampun angsal pinten pukulun? Ya wis akeh sing padha tak jabut nyawane. Kowe nek kurang ajar tak jabut nyawamu. Lho. Wis Yamadipati. Ora gawe perkara. Ora sosok aneh-aneh. Bagong nek ngene iki ora kena disanak tak kandhani. Nggih, prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi pukulun. Yamadipati. Pukulun. Piye Bagong? Sowan kula wonten ngalipun pukulun Bathara Guru menika namung badhe nyuwun priksa pukulun. Nyuwun priksa perkara apa? Pukulun Bathara Guru menika menawi adus dangu. Amargi keleke papat. Lengosoki mesti suwi. Sabar lho, Di. Sabar, latri sabar. Bagong menika pancen pakartinipun kados mekaten menika. Tabiatipun watakipun nggih ngaten menika. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten ing penggalih. Iya Bagong pancen ulun nek siram suwe. Remen kula pukulun. Iya Bagong. Nggih. Kula niku wonge niku seneng guyon. Dadi teng pundi-pundi niku anggap kula niku kabeh niku sedulur. Kaya kanca kula dhewe kabeh. Iya. Pukulun. Ana apa meneh Bagong? Napa ingkang wingking kalih menika widodari? Iya Bagong. Jare ayu kok elek. Widodari kuwi werna loro. Ana ingkang ayu, ana ingkang elek. Wah, campur aduk. Sing widodari sing ngajeng iki ayu-ayu, sing pinggir mriku elek dhewe nggih pukulun. Ya wis ora dadi ngopo. Gayane nganggo kacamata bareng. Sing ngendi ya widodari kacamata. Ah kae lho sing nika lho sing teng mburi nika lho, mburi dhewe nika. Cengengas. Wah dicopot saniki kacamatane dicopot. Wong udu kaca plastik. Ya. Lah sing sabar, Mbak. Ponokawan Bagong, dalem pukulun. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa saka karep kita dhewe? Apa saka diutus kalawan bapakmu Semar? Kula kesah saking Karang Kadempel menika malah mboten ngerti Kang Gareng, Kang Petruk nggih mboten ngertos, Bapak Semar luwe-luwe nggih mboten ngertos. Lah, Bagong ki rene kok nggawa bola iki piye? Menika penggemar kula pukulun. Iya. Ya, syukur. Wah, lho kok saiki raine dinae blethokan barang. Ora apa-apa. Ngaten nggih pukulun. Iya, Bagong. Lah, Bapak nggih mboten ngerti, Kang Gareng nggih mboten ngerti, Petruk nggih mboten ngerti. Wigatine apa, Bagong? Kula niku ora lara ati kula. Sebabe apa? Sebabe kula niki rumangsa nadyan anake Semar kok kaya dianak tirikan. Lho Gusti, Semar ki adil tumrap putra-putrane kabeh. Kok rumangsamu dianak tirikan. Kula niku wingi dolan tenggene Gareng, terus dolan tenggene Petruk. Wong kanca kula nggih ming Mas Gareng kali Mas Petruk. Teng mriko niku kula diceritani, dilalah dadi siji do jagongan kita. Gareng lan Petruk nggih teng omahe Gareng do omong-omongan gayeng menika. Pertama membahas pilihan presiden.
Mengkono nggih. Terus angka loro suwe ning suwe saya mrambat, critane gayeng. Mes saking jam 09.00 esuk nganti dalu niku kula mboten wangsul. Merga rembuke pun dadi tenggene wong tuwa. Gareng kalih Petro niku do rangkul-rangkulan. Awak dhewe iso ketemu nek karo bapakne awake dhewe ya Kang Gareng. Terus Petro ngerangkul Gareng, terus Gareng ngerangkul Petro. Heeh, terus jebul bapakne dhewe saiki wis dadi dewa. Ati kula niku cemburu. Mergane mboten wonten sing ngerangkul kula. Terus Gareng niku cerita Begawan Solontara ya Begawan Gandarwa Maya ya Resira Gandarwa Raja Bali wis urip ning kayangan. Awak dhewe mengkari ngetutke bapak sambungan ya kuwi Bapak Semar nganti tutuk uripe awake dhewe terus ngono kuwi Petro nggih ngoten niku terus terus pokoke salaman niku terus linggo jejer. Petro karo Gareng do selfie. Terus diupload ditulisi anak Solontara. Ati kula kok kelara-lara. Keloro-loro sababe apa? Kula takon berarti aku ki ya anake Solontara ya truk. Petro niki ora wangsulan ming menjep karo melengos. Ya udu muni ngono. Bapakku Begawan Solontara ya ora anak-anak. Kaya ndok banyak ngono. Anjuk aku anake sapa ya truk? Aku ki ya asline dudu anake Semar to, Truk. Dudu Semar ki ra ndek anak. Semar ki malah anake ning kayangan kabeh. Kae Bathara Kamajaya, Bathara Yamadipati, Bathara Pathok, Bathara Gandamanan, Bathara Sarkem. Kuwi anake Semar ngono. Nah aku ki udu anake Semar, aku anake Begawan Solontara. Muni ngono. Aku dadi kelara-lara. Terus pada suatu ketika sabar lho Di, sabar. Bagong menika bahasanipun ngados-ngaten menika, sampun kados-kados dipun anggep kados titah sanesipun. Nggih. Lho sing nggih kono wae kok. Mangsa kala suwen mangsa kala pada suatu ketika kula niku ngalamun. Lho, ngalamun nggih. Ya aku ki anake sapa ya? Upama aku ki duwe bapak, mestine Bagong ki kudu ngabekti karo bapak. Kudu iso mikul dhuwur karo nglindhengke bapak. Tremberane. Mikul dhuwur mendem jero. Mendem. Ana ora dipendem ora diglindhengke. Ora diglindhengke. Didonke kok diglindhengke, gundule atas ora. Mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Upama bapak isih ana nggih, kula niku kepengin ngabekti ngersanipun bapak. Nek bapak wis ora ana ya kula kepengin weruh sareane bapak niku teng pundi. Saora-orane ajeng kula suwunke pangapura kalih sing gawe urip. Ngono, nggih. Terus kula mikir, sing kula jak rembugan ming bojo kula. Lho. Kita rembugan karo bojo kita? Nggih, aniki bojoku to ngenteni teng repat kepanasan. Lho tok jak ning kayangan to, kula jak. Nek ora dijak tenan, ngomah niku dibabahi Petro. Petro seneng kalih bojo kula, lek ngerti wis suwe tak nengke wae. Ben duja tau uja Petro Pak. Pada suatu ketika kekrek cengele. Bojoe, iya. Dumuk bathos nyari bumi. Garwa niku jarwa dosake sigaraning semangka. Jiwa. Garwa niku ana sing nyebutke rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Garwa niku nyebutake rong awak sing dadi siji. Mula nyak do dadi siji ta? Sabar.
Mboten sabar pripun? Ha kok sing teko Bagong iki piye? Ha iki sing njaluk sing sing nanggap kok. Nek do ra seneng kula ngucat teng mriki nggih sing kira-kira ra cocok lakon niki nggih mangkondur. Niki sing njaluk sing nanggap butuhe Pak Ganevo sak keluarga. Bungah niku wis sah. Lho kok malah nesu to bocah iki? Ah sampean cerewet. Kakang Rodo kendel ya iki ya. Kayangan iki karepku aja dienggo sak penake dhewe mengelekke tata krama. Iki tata krama kok banteng ambyar. Iya wis ora Bagong ora. Ngonten niku bojo kula Bu ora usah munggah nang kayangan. Ora lagi datang bulan to. Kayangan ki nggon resik, nggon suci. Selagine wong lagi nggarap sari iki ra entuk mlebu nang sarean. Iki kayangan iki nggone dewa engko ndak terjadi gara-gara. Nggih, ngoten terus nunggu nang repat kepanasan. Repat kepanasan ki ra ana iyup-iyupane, gosong nggo emen. Amen wong wedok kaya ngono iki kok. Sing nggih sinuwun kok tak nyemet rokok sik nggih. Iya. Kayangan kuwi ora entuk ngrok. Sing ngomong sapa? Entuk, angsal di angsal. Gareng nek ora udo ki ra iso mikir. Iya, Pak. Iya, lambuk ndase tancepi rokok. Cocoba rasa suluk. Sembrono ora. Ngaten Bu kula. Nah, inti dari segala napa sing kula aturke? Inti dari segala inti. Ahli dari segala ahli. Pinter bocah iki, terus. Rembug kula menika janjanipun nang badhe nyuwun prisa Bu kula. Iya. Nyuwun prisa apa, Bagong? Bapak kula niku teng pundi? Bapak kula niku sapa? Nek sinuwun niku menangka dados dewaning para dewa. Kedahipun ngertos bapak kula niku sinten, napa pendhita, napa Nalendra, napa titah selumrah, napa kere. Niku sapa Bu kula? Petro kalih gareng iso ketemu karo bapakne. Mosok kula ora iso ketemu karo bapak kula? Bagong, Nun. Bapak kita kuwi Semar. Semar niku bapak sambungan. Niku dudu bapak kula asli. Sapa sing muni Semar? Karat sirahe. Iya. Udu Semar. Ning perlu dipikir. Nggih, Bu Kulun. Aduh, Bagong. Aduh, yang napa Bu Kulun? Ulun kuwi kaget. Lah kok dadi kita ingkang nyuwun prisa kalawan panjenengan ulun. Mangke rumiyin ingkang dados dewaning para dewa menika sinten? Ulun. Ha, berarti ulun kedah ngertos. Kita. Lho. Sing positif ulun. Kita apa ulun? Jare Bathara Guru. Sama niku Bathara Guru apa Bathara Ulun? Apa Bathara kita? Ulun ki sebutane panjenengan ulun. Nah, yen kita ya kita. Piye iki? Bathara Narada nyuwun pencerahan. Nek nyebut karo wong liya kuwi kita. Nek nyebut awake dhewe kuwi ulun. Ki cara kadiwatan. Ah nggih, kula pun ngertos. Mila ingkang saking menika kula nyuwun jlentrahipun ingkang langkung permati. Upami bapak kula niku pancen bareng kalih bapakne Petro, bapakne Gareng saka jamaning Jim. Kula nyuwun supados paduka pukulun paring dawuh bapak kula teng pundi. Niki pun jujukan kula langsung kula jujuk. Kula ora takon pendhita, kula ora takon wong pinter, kula ora takon wong wasis. Ning sing kula goleki sing ngerti kasunyataning donya nggih menika paduka pukulun. BTW pukulun boten mangertos lan boten saged nedahaken wonten pundi dunungipun bapak kula. Kula wis pamit kalih bojo kula. Bu, nek aku takon Bathara Guru, pukulun Bathara Guru ra iso nuduhke. Wis kowe cepak-cepak ya Bu, nek engko weruh kebul nang Kayuwangan
cetha aku ngamuk nang kayangan. Nek mengko ana para dewa do alok, ana titah mati nang kayangan, aku mati nang kayangan ikhlasno Bu, kowe mulih ngomongi anak-anak. Nek bapak wis ora ana. Bojo kula wis tatap tanggo-tanggo atine, blas ora nangis. Wong betake bojo kula ya ora tresna kalih kula. Mula ora nangis. Ning ewas-ewana tetep kula tresnani. Mila ingkang sing menika kula nyuwun pangandhanipun pukulun Bathara Guru mboten ketang namung seklimah. Bagong, bapakmu iki nggone nang kene. Niku wis mujudake sawijining kabagyan tumraping kula. Kula anggap paduka pukulun menika pranyata dewaning para dewa. Iya, Bagong. Nggih. Oh, pukulun. Pukulun. Sampeyan dewa ora duwe rasa kamanungsan. Ngopo, Bagong? Mosok sapi nggo ancik-ancik. Iki anggere mripate tekan kono-kono iki apa-apa ditakokke. Kuwi lembu andini. Kowe lho, lanang apa wedok? Lho. Mbok kene tak gone dokter hewan tak suntikke men meteng. Dadi pirang-pirang mengke didong. Kula sing ngokke nggih pukulun. Aja. Totok mutar kowe ora. Bocah kok sembrono sak penake dhewe. Mekaten pukulun, kula nengga minangipun pukulun Bathara Guru. Sekedhik kemawon kula tengga. Ananging menawi paduka pukulun boten saged nedahaken wonten punipun bapak kula, ateges boten wonten gunanipun sampeyan menika dados dewaning para dewa. Mboten wonten artinipun sampeyan niku minangka dados dewaning para Jawata. Kula mboten trima minangka dadi titah sampeyan. Nek sampeyan sing dadi sing nitahke kula takoni kok sampeyan ora iso wangsulan. Kula trijaga adang sing kandel. Sumbar kok kleru. Jagang kok ajang. Jagang sing jero beteng sing kandel. Hah? Jagang sing jero beteng sing kandel. Kula aturi nyawisaken dewa-dewa sing digdaya. Kula mboten ajeng wedi mungsuh para dewa. Kula ajeng meksa paduka pukulun supados paring pangandikan. Estu menika kula mboten gojek. Nek sampeyan mboten saged nedahaken wonten mudhunipun bapak kula, sumpah kula disekseni keblat papat segara gunung. Pertama kali sing ajeng kula pateni niki dewa sing teng mburi kula niki. Iki ki ngapa ta cah iki? Wong aku ki ra melu apa-apa kok. Sing dipateni ulun ki piye? Tak patenane men rasa nggodha sinau. Lho. Kadake listrik ora? Kakang Trada. Punapi? Kados pundi Kakang? Kula menika bingung. Badhe nesu kok mboten saged. Lah iki menika ampunipun Bagong wonten niki menika. Bocah gecul murah-ucul. Anggere rasane arep nesu ning dheke omong meneh niku sampun geli rasane. Geli pukulun. Kula niku pancen menggelikan apa pukulun? Nah nika ngendikanipun rak waton nerocos wae sak winake dhewe. Monggo pukulun aturi paring pangandikan. Sinten bapakipun Bathara Trada? Lho. Sing tak takoki bapakku apa bapak? Iya, Deng. Ha sampean ngomong wae kok. Marai lali. Bapak kula maksude kok bapake Bathara Trada. Nggo ngapa bapakmu ya? Weh. Sembrono ora. Aku ora takon bapake Bathara Trada, takon bapake Bathara Trada. Sinten? Sinten pukulun? Bagong. Nun. Estu napa pukulun? Bagong aja kaya ngono. Ulun kaget. Alon-alon Bagong aku tak kondo karo kita. Nggih. Ning harapan kula namung sampeyan pukulun. Nek sampeyan ra iso ngandhake tenan iki kula wis peteng mripat kula. Kula ora nyawang dewa, ora nyawang titah. Kula wis nggo bendho pun kula sah. Ngamuk teng mriki tenan. Tak tegori wit-wite. Tak resiki kabeh. Yo malah matur nuwun. Weh lah. Adi, ampun kados mekaten tadi. Lah wong Bagong ngaturipun badhe ngresiki kayangan. Wah, padake tukang kebon ora. Pukulun wonten widodari ingkang nedeng ngiris jambu dipa nirmala pukulun. Daranipun kayangan. Iya.
Widodari para dewa kuwi daharane jambu. Salak purun mboten? Ya mesti. Ora ana. Oh, bojo kula seneng salak. Kentrose. Bagong pancen cangkeme elek terang. Neng kayangan kok waton muni sak penake dhewe. Monggo tampung kula niki jame pun mepet. Niki mengke bar niki terus widodari Mimin kali Apri ajeng pentas kok kula. Iya. Iya Bagong sabar sawetara. Nggih. Pun monggo kula aturi paring dawuh. Bagong sing gedhe pangapura kita. Ulun boya ngerti. Dasare pripun kok sampean mboten ngerti? Ulun boya ngerti sapa wong atuwa kita. Sebab saka sak ngerti ulun, kita kuwi ora dianakake, nanging kita kuwi dumadi sarana cipta. Cipta sapa? Bapak kula cipta sapa? Nek kula tepang ning pun mboten wonten piyane, cipta ketel sara geneng. Niku yagane bapak kula mbiyen. Aja ngawur. Sarana cipta tegese nalika semana Semar Kakang Ismaya munggah ana ing Kaiwangan nyuwun supaya diparingi kanca sabab urip ana ing jagat mung ijen. Lan kita kuwi sak tenane tak kandhani Bagong srana cipta krana dumadi saka ayang-ayangane Semar. Tegese kita kuwi ora dianakake dening sapa wae nanging dumadi saka ayang-ayangane Sang Hyang Ismaya ya Kyai Semar Badranaya Bagong. Ardo kaget kabeh. Nabuh kok sende-sende. Sapa Bang? Para dewa-dewa. Kok nabuh gamelan Lokananta kok sende-sende. Wah, larangan telu ora. Wong kok senengane ora membubarke kadewatan. Mbubarke kapang rawit ya kaya ngono. Bendo kapok. Rumangsane. Pukulin. Kanthi pangandika panjenengan ingkang kados mekater kula mboten trima. Kula ora gampang diapusi masak mewujud ayang-ayang menungsa kok dicipta dadi wong ki. Pundi kelakone kula tak takon. Lho, ulun ki dewa. Ah sing ngarani sampean tukang las ya sapa? Sampean ki dewa. Ning ora mungkin nek sampean iku nyipta ayang-ayangane Semar kok iso dadi Bagong. Upama kula niki percaya terus kula ya ora iso manembah karo bapak kula, mongko pengen kula niku sungkem karo wong tuwa kula pukulun. Niki sampean wis bibiti perkara karo kula. Lho Bagong. Aja banjur ngadeg kaya ngono. Kita nggo kualat. Men. Kualat tos biyen-biyen. Semar kae gene tak ketak sirahe aku ora kualat. Wis ah. Nyayane ra Jawa-Jawa. Walah, pripun di sampeyan le paring pangandikan sajae kok natoni atine Bagong. Natatu ora iso mari ambek dipresake. Kok sak penake dhewe lah dene tangane papat. Ngapa nek men tangane papat kaya sak penake dhewe? Malak kuwi jenenge. Iso wong loro sing tok tandangi, heeh. Aku umpama di tangan papat ora bungae ya. Wis, loro sisan rame siji. Padake apa? Bagong. Ning aja kaya ngono. Ora iso aku nek ora ngamuk. Ora do wis gelem ngandhake nendi bapakku Bathara Guru, Bathara Nraja, Bathara Indra, Yamadipati, Brahma, Semeru, Ngawi. Kabeh ajar kabeh. Ora peduli. Anggere ora do nduduke bapakku nendi Bathara Guru kudu mudhun saka sela mangumpeng Kandha Waru Binangun. Ora ana gunane sampeyan dadi jawata ning Kayangan Surabaya. Percuma. Tidak ada gunanya. Aku ora trima nek
wangsulane kok ming Bagong kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Semar seprene nek tak engkeke nggon panasan ya isih diayang-ayang. Berarti ming ngapusi, ming arep nglegani karo omongane penjaluke Bagong nek ming jawaban kaya ngono ora tekan kayangan ora masalah. Ming gandeng wis tekan kayangan kene wangsulane dewa ming sak kepenake dhewe. Bathara Guru ora mudhun saka Selakanda Waru Pinaun. Syarat ning tempat kepanasan legane atiku. Bagong wong kang kaya kowe derajat dranyak kowe wani neranyak marang panjenengane Rama Pulun Bathara Guru anake lanang ora trima bagus kowe angling Darma ya edan tenan bocah iki ya omongane iki waton nyelekep iki sapa iki Ulun Bathara Indra oh anake Bathara Guru iya kelas pira kowe diulang bapakmu Ulun ki dewa kok kelas pira? Oh, bapakmu guru kok. Ulun putra ingkang nomor 4. Yen kita nantang karo Wuang Pulun Bathara Guru tegese kudu iso ngalahke karo anake sithik. Bagus. Tangane ora nyekel ngene iki. Homo ya? Ora. Aku wong lanang kok dikekep sak menake. Oh. Dewa nek ora tau nyekeli kaya ngono. Ora ana sing mlentung sithik dicekel sak menake dhewe. Aduh. Lha niku ajeng guyu ning wedi kali Bagong. Ya mau diwaca gak jabut untune. Iya. Ora Bagong, meneng anteng. Ya kok tak nandingi Bathara Indra. Maksudmu kowe metu njaba apa ora? Lho, kepiye to iki? Dewa kok kaya ngono ta omongane? Oh, mula dewa ki ora tau do ndek anak. Awang ditokke njaba. Tegese metu njaba ki metu ana ing ngrepat kepanasan. Oh, begitu. Ya. Maksudmu kowe nantang karo aku? Sing tak wedeni apamu ngalahke Bathara Indra, kelakon adwarep karo Rama Pulun Bathara Guru. Metu njaba, Ndra. Metu njaba. Kandhakno kasina karo Dana. Aku ora wedi. Kerubutan nyandang ngocip. Ngono kae. Kowe nggon film padake aku wedi. Ora wedi, kowe dadi cip ning cemplung kalen kok. Wah, wis Indra jak metu wae ndak malah geger kae. Ayo, metu. Kowe ora iso ngandhake bapakku nang ndi dewa tamuk kabeh legane ati. Ya, ora trondolo kae. Ning arep metu kok nendang weteng lho. Kakang Rada dipun menampakaken. Wah, Bagong ki pancen bangsat tenan kok. Madhep kene terus sikile duncalke kena nggon weteng. Inggih. Kados pundi Kakang? Ah monggo kula mboten saged nengahi perkawis menika. Menawi adi guru mangke mboten saged nengahi dhateng perkawis menika, kula sampun mboten saged matur menapa-menapa. Kula rak munjatur sapaduka tadi. Ingkang damel geger menika titah ingkang sajaipun badhe damel gara-gara wonten ing Kayiwangan. Namung semunipun menawi dipun tandhiaken Bagong menika kok tumrap kula leres. Leres kados pundi Kakang? Ah Bagong ya ora dijlentrehi. Saka kendi to kedadiane? Nyatanipun kula sampun paring keterangan nanging Bagong sajaipun sampun boten pitados. Saya ora percaya wong wis dheweke Bagong menika nggadahi kapitadosan nek anggenipun gumelar wonten ing jagat menika wonten ingkang nglairaken tegesipun gadah Sudarma. Nek ming diapusi utawa dikandhani saknyatane, mongko menika inggih saknyatanipun kados mekaten menika Bagong dumados saking ayang-ayangipun Kyai Semar. Ning bocahe wis ora percaya. Lah menika berkencang warudaya pak pak pong mbok bolong kali cedhe sapa singgal.
Ae mboten ngaten mboten badhe rampunganipun. Abi menika. Menika rak sak penake dhewe ta nika. Wong mau wis metu ning jaba kok bali meneh menika dos pundi? Wah, menika lho, walah, wis cilaka ya. Ora, rak tenan ta. Nek ndi-ndi dadak nguyuh, nek ndi-ndi dadak nguyuh. Kayangan gon suci kok mung duyui sak nggon-nggon. Walah, cilaka ora. Di menika dos pundi? Ya Madipati wonten dawuh. Ulun keparengake kita nganggo daya kekuatan kita Bagong Sendal Mayang wis wani gawe geger kaiwangan Madipati. Sapa sing ngakon Madipati? Sing ngakon Madipati sapa? Ah, Di kula mboten tuwet-tuwet lho, Di. Waduh lah pripun menika? Waduh lah. Kemanen kowe Bathara Guru? Ya Madipati njabut nyawaku. Untung aku wis gawa serep saka omah. Ya Madipati nggawa nyawaku ning aku ora iso mati. Wanine kongkonan dewa-dewa. Nanti Bathara Antaradima. Kakang Narada wonten pundi? Kula wonten. Narada! Penyakit ora? Kayo. Dewa kok wedi karo titah. Wah, iki kepiye iki kok tatanan kayangan kok geger kados mengkaten. Rumangsane ora. Tak nandangi Bathara Indra. Edan, iya. Kakang menika menawi mboten kesah malah kewirangan. Wah, pripun menika kayangan kados mekaten menika dipun tonton. Ngambah Dirgantara. Monggo dimangga. Wong kang kaya kowe Bathara Indra penyakit nggugu karepe dhewe mengatasi titah kok iso ngorak-arik kayangan nganti Brahmapulun Bathara Guru wae ninggal bali Marti Kundha Manik ngambah Dirgantara ben dadi rasani mbok ben areng apa kowe nantang karo aku kowe nantang karo aku kowe ora minggat dibantani Bathara Indra kelakon tinjung akhirat semono uga kowe Bathara Indra lena pangin mak cemplungke kawah candra di muka lho sing nyemplungke iki dewa wis nyemplung dhewe-dhewe wae ya kowe nyemplung aku ya nyemplung ya ora apa-apa anggo klambi renang lho ning men ketok asik ya wong edan kendara dening aku tandangi regane ati kowe rumangsa wedi ya
Ming dilit tok, ming dilit. Ana bojo nunggu ning repat kepanasan kok dijoroke jak mlayu. Dipeksa. Aku nek Kang Senan marah iso apa-apa. Kudu dadakan aku ki ngono. Pripun ki Lurah? Limbukan sik. Oh nggih. Ngono lho dadi lah peperangan tak tinggal. Oh. Lah terus limbuke sinten? Terus anggo limbuk aku. Oh nggih. Limbuk ora melu dhewe wae. Acara napa kene? Tasakuran. Neton Bapak Mesir bin Sastra Wiharja sing yuswane wis 90 taun, Yem. Nggih. Didongake panjang yuswa. Nek ora saka panjenengane iki Pak Lurah ora bakal nanggap awake dhewe. Nggih. Nggih. Pak Mesir bin Sastra Wiharja ki seneng ndelok YouTube. Oh. Kok nyetelke jarene Pak Ganevo. Oh, mbok aku tanggapke wayang le ngono. Dalange sinten ya iki wae dalang sing iki sing rusak tatanane iki. Terus aku terus diundang karo Pak Ganevo. Terus ditimbali mrene iki dados niki tasakuran netonipun Bapak Mesir bin Sastra Wiharja. Pak Mesir, untung Pak Ganevo ki asmane dijenengi Ganevo, nek dijenengi Palestina. Iso gelut terus karo bapakne. Ngawur. Yuswa 90 taun mau isih iso ketemu aku, foto karo aku. Nggih, nggih. Nganggo kursi roda. Nggih, gandeng akeh sing padha rawuh. Nggih. Didongake panjang yuswa. Nggih. Didongake waras sehat awet momong putra wayah. Pokoke anggere anak-anake karo putu-putune iki do gelem ngangseni Pak Mesir. Pak, sesuk nek sampean sehat terus ki tak tanggapke sena setahun pisan ngono. Engko ora Pak Mesir bin Sastra Wiharja ki atine seneng wong ki nek atine seneng ki sehat terus, Yem. Nggih, nggih. Nganti besok. Aku karang ming semono kuwi aku kira. Neng wis ngono. Oh edan lah. Aja nekat. Semono uga putra wayahe Pak Mesir bin Sastra Wiharja. Bapak Ganevo sak kulawarga nggih pinaringana sehat ayem tentrem rukun nggih sing jeneng wong piyai sepuh ki seneng-senenge ati ki nek weruh putra wayahe do rukun kuwi wah wong tuwa wis bungah tanpa upama merga gula wentah anak ki kewajibane wong tuwa ora njaluk sesulih ora njaluk dijoli apa-apa ngoten. Arep anake iki saben dina persasat iso munjung ingkung gajah. Nek kelakuane mrosal bedugar karo dulur-dulure ora rukun, ha kuwi wong tuwae marahi sedih. Nek sedih ki angel sehat. Ngono lho, Jem. Nggih, nggih, Mas, nggih. Mula aja sok nganti gawe gelo atine wong tuwa. Wong tuwa diwet-wet. Nggih, nggih. Ngoten nggih. Nanggapke wayang ngene iki nek diukur ora nganti sak emput-empute. Nanggapke wayang bapakne iki aja terus pamer. Nggih. Bapak kuwi tanggapke wayang. Urung ana emput-empute nek ditung dikalkulasi lek gula mentah. Putra-putra wayang nganti tekan semene nganti do sukses ki piye? Nek ditung nganggo dhuwit pirang miliar. Ayo. Ora lunas. Mula nanggapke wayang bapakne niki aja ditung. Iya. Nek bayar dalange aja dinyang. Iya, nggih. Tenan kok padake ora. Aja kok nganti umur 90. Wong tua umur 50 wae adhe kok nyaur kabecikane wong tuae lho ngiso kok. Ha nggih leres. Mula kudu diwet-wet Pak Mesir bin Sastra Wiharja. Ya. Nggih, Mak.
Lurah ya nyatane ya sembodo. Ah iya Pak Lurah ki nek ora entuk dongane Pak Mesir ya ora dadi lurah. Nggih. Ngaten nggih. Iki widodari kayangane sudah teka. Widodari sing kenging soting Sang Hyang Jagat Girinata. Pekasan mboten wutuh kados dene menungsa wantah. Ayo ora apa-apa karang ya iki termasuk bintang tamu. Nggih. Terus niki mboten ngangge limbuk. Pokoke bengi iki Pak Ganepa ngersake saka jejer nganti bubar ki role aku. Oh. Ngaten nggih. Ya wis kudu dikarang piye-piye karang dalan kudu manut karo sing nanggap. Nggih. Pokoke wis ketemu nang Cakra Bedhog kae pokoke nganu wae. Mas Bagong pokoke lakone Bagong gugat saka sore tekan esuk Bagong ngerol terus. Anjuk piye kuwi Pak? Wis sakarmu pokoke. Ya siap aku ya. Aku ki aja kok meng Bagong ngerol. Semar bangun SPBU iso aku. Nganti diprotes. Ayo dalang kurang lakon. Semar bangun SPBU beres kok. Nggih ngoten. Aja sok nolak penjaluk. Nggih. Engko ndak ora apik kedadiane. Nggih ngaten nggih Mas Bagong. Heeh. Nggih. Niki mumpung bintang tamu pun sami rawuh. Awi Mas Bagong remen-remen suka-suka parisuka. Muga-muga terang, sampun terang. Ayo tak dongake. Aku wis sore mau wis meneng wae iki ora kok ngopo-ngopo. Maca Al-Fatihah. Bola bali aku nyuwun paringana terang Gusti. Mugi Pak Mesir bin Sastra Wiharja pinaringana sehat. Saged mresani pisungsungipun garwa putra wonten ing pahargyan menika. Ning napa Pak Mesir remen kalih wayangan kaya ngeten iki. Pak Mesir nika piyai sepuh, wayangane ya kudu sing runtut, kudu sing anu. Ora kok biayaan ket wau sore. Ora ana aturane. Ngene ya Yem. Sing penting wayang ki saiki dadi senengi masyarakat.